jaluk diuper iku. Lek gak ono lehrene? Gulune loro paling. San Susan. Leher kamu sakit ya? Enggak. Oh, jancuk lambene Doni. Boleh personil. Kata gak benar. Apa usine sampean iki ancene wis gak jaman, Cak Jon? Nek sampe puisi iki ora ana hasile, ceples senae, tilise kanca-kancamu. Cok mainnya api, cok kolesterol iki, cok. Wong kudu paham, suatu saat kene iso dadi keren. Hah? Ya apa carane, Pak? Emang kamu masih mau kenal sama aku? Mungkin. Aku kayak suatu. Kadang aku mikirin Susan terus. Saben bengi aku kaiso juru. Sejak hari aku melok latihan, Bayu gak tau konsen latihannya. Aku sempat tau tekan Yowis Brand. Gudu kon kabel sih gak tau aku. Cangkem lu wani kan ngomong kayak ono. Wani! Jancok, Yowis bubar aja sih sana. Bubar! Cetai kan? Loh, ini kan gue hiburan. Kok hiburan, gak ngerti. Wong anjir, wong budek repot.